Kitab kalih babat bab kawan las ayat ingkang kalih ngantos gangsal las. Ono dini sang Prabu Asa iku nindakake opo kang becik lan bener ono ing paningaling Yehuwah Gusti Allah. Mesbiah-mesbiah asing lan tengger-tengger pangorbanan podo kasinggirake. Tugu-tugu braholo podo digemburi, sarto soko-soko braholo podo disirnakake. Wong Yehuda podo didawi supaya ngupaya pangeran Yehuwah Gusti Allah poro leluhuri, lan supaya podo nglakonono angger-angger lan pepakon. Tengger-tengger pangorbanan lan padupan-padupan ing sake kutho ing Yehuda podo disinggirake. Dene kerajane iyo ngalami tentrem ing sajroning kawengku dening panjenengane. Ing sarehne kaanane negara tentrem lan ora katempuh ing perang ing taun-taun iku, panjenengane saged bangun kutho-kutho beteng ana ing Yehuda. Pangeran Yehuwah ganjar katentreman marang panjenengane. Pangandikane sang Prabu marang wong Yehuda mangkini, ayo kutho-kutho iki podo disantosani, podo dipageri tembok lan didekei panggungan gapura sak slarak-slarake. Negara iki isih ana ing tangan kita amarga kita podo ngupaya marang Yehuwah Gusti Allah kita, sarto panjenengane ngupaya kita lan maringi marang kita katentreman kang waroto. Tumuli podo tumandang bangun, sarto iku bisa tumindak becik. Para wadya balani sang Prabu Asa kang saka ing Yehuda, gunggunge 300,000, prajurit kang sikep tameng gedhe lan tumbak, dene kang saka ing Benyamin, gunggunge 280,000, prajurit kang sikep tameng cilik, iku wadya bala panahan. Kabeh iku prawira kang gagah prakoso. Kacarita sang Serah wong Ethiopia nguruk perang lawan wong Yehuda kelawan gawa wadya bala kaisak yuto lan kereta 300. Lakune wis tekan ing Maresa. Sang Prabu Asa banjur mios mapakake pabarisane katoto ana ing lebak Sefata ing sak cedake Maresa. Sang Prabu Asa nuli nyebut marang Pangeran Yehuwah Gusti Allah unjuke, duh Yehuwah, kejawi paduka boten wonten sanesipun malih ingkang saged mitulungi ingkang ringkih nglawan ingkang kiat. Paduka mugi kersa mitulungi kawula sedaya, duh Yehuwah Gusti Allah kawula. Amargi kawula sami sumende dumateng paduka, sarto angin kawula sami majeng lawan wadya bala ingkang ageng menika mawi asma paduka. Duh Yehuwah, paduka menika Gusti Allah kawula sedaya. Paduka sampun ngantos marngaken manungsa gadah kekiatan kangge nglawan paduka. Pangeran Yehuwah banjur ngawonake para wong Ethiopia iku ana ing ngarsane sang Prabu Asa lan ing ngarepe Yehuda. Wong Ethiopia padha keplayu. Tumuli kaoyak dening sang Prabu Asa sak wadya balane nganti tekan ing Gerar. Wong Ethiopia akeh kang tiwas, ora ana kang lestari urip awit padha sirna ana ing ngarsane Yehuwah lan ana ing ngarepe wadya balane. Sakai kutho ing sakubenge Gerar podo kabedah, amargo kang manggon podo katempuh ing pagiri sing Yehuwah. Kabeh kutho mau podo kajarahan, awit akeh banget jarahane. Dalasan tindo-tindane wong kang podo ngingu rojo koyo, uga direbut, sarto akeh wedhus lan unta kang podo dibandangi minangka jarahan. Nuli podo bali menyang ing Yerusalem.